Kok saya dadi. Nah, capek. Saya saing, ya carane menyublim. Entek lho, berarti nek menyublim kok. Menyublim. Ora ngerti. Meresap maksudnya. Meresap. Kan nonton tok parfum, parfum larang. Ning kulite besok mboten cocok malah ngabar-abar padane. Nek kula napa-napa cocok teplek tenan. Mari aku yo kalau khusus sobri nggak ngopo parfum barang masuk, parfum barang masuk. Kadang kan pilihan, kan kayak gini rapat, kan kayak gini rapat, kan apa masuk. Lah ya, dasarnya kalau khusus buntu dari Ojo ditambahi buntu. Kalau musuh itu tegese nganggo apa bae sarwa patut kewes. Kok pedene ram senengane. Karena sing kalembon kan ora percaya Joko. Nanti gara-gara ngamirsani tasik kata. Tasik kata kan jumeneng kata sanget lho aku. Piye, sampean dadi seniman lak marem to. Longko lho guru-guru. Pas hari bawa wayangan nanti setahun ping 3 ngoten, Pak. Piye kok setahun ping 3 lho wayangan ini. Lah kok besok selapanan wayahe wong lancar wayangan. Oh, usahane bakso lancar. Lancar buka cabang baru wayangan. Kok nek kurang bakso nganggo baksomu. Bakso kan yo bisa gawe bakso. Oh iya. Sampeyan tak aturi prisa Mbak Mimin. Babakan menapa? Pak Sahuri menika sampun paring dawuh, nika lak usahane saya lancar. Terbongkar sih. Rumah makane saya gede, tabangi bakso saya kathah. Rencana menika mangke menawi wonten rezeki insyaallah badhe kepareng boyong payangan wonten laladan Bogor. Bogor. Payangan komplit Amin. klasik ning tanpa bintang tamu. Kula ketika mboten dadi bintang tamu, wis dadi batang, wis dadi keluarga. Duduk manisnya disangoni. Oh, aku dadi keluarga to. Well, bagian cetek geni kok. Nganggo gas kok cetek. Lah, ya kaya wong lawat saya. Pak Tahuri mereka pikantuk salam saking Mas Tejo. Oh, lah niki resepsi Mas Tejo ingkang ngisi wonten Bogor sih. Bengi-bengi pengajian. Lan sih. Ngapunten gek ten Bogor mesti sakit sowan. Kenapa? Jadwal sing kabeh to tapi yo tak coba awak. Kabeh nggo nyepaki jaran ya. Nek aku karet agak menanjak meteng ra aku prei. Kabeh keluarga bencana mungkin Masyarakat menapa kan biar penjenengan sing jadi kalau tidak cuma nolong lagi. Kita maneman do hayune kok ngene kok. Ora lencir lengkup-lengkup kaya aku. Sidir kok kabeh do dandane nying kok kula sedaya yo. Satu to. Ning ora apa-apa nek ternyata yang hal positif aku tak apa-apa. Ning niki bareng ngandhiku ngeten iki tok cantik kaya Cantik, cantik. Jenengane bareng ngagem ungu masalah kaya madu mongso. Jale pengen yo yo pengen jahat. Mati mongso to. Aku kok bengi iki pengen ditebel ya. Oh, ala bagian apa to? Bojomu. Apri akhir kaya iso dadi. Lah Pri niku arep ayu niku anu kok pawan genggek dadi hawane kaya. Lah kadang saben cedak karo sapa tangane gayam tekan dindi. Kula lho Mbak Yuni digrayangi aku wedok Pri. Tapi anu tak bilangi Kak Apri. Tapi aku sebagai wanita ya ngono melihat lelaki sing ganteng, kemarin brewokan aku ya tertarik. Oh, rungokno lah kowe sing mbok pilih Gur Pak Kamit ya ora. Ya iki dhewe aku suruh pilih kok kembaran nih. Ya Allah, Pri. Sorry, Bro. Niki ya nang aja. Masa ada Pak Kamit. Iki ndok Pri kita ngaturaken menapa? Bir kita ngaturaken menapa? Apa Pak? Sing langgam-langgam kono biru. Ya iki kaya Pak Tahu kok sing Senenge sing alus. Yo tuhu, tidak Sari. Kira-kira iki bintang putih. Nah, Karyane Mbak Sutron ya. Kenapa iki sing rada nyemet-nyemet. Apa ya Pak? Anu Pak jenenge nerekku Pak. sesi deman ya ora apa-apa. Lho, Bapak Sauri kan tasih lenggane kan Bapak Sauri. Kayak tak kandan pancen ora isinan aku cek ya. Ora makmak kowe iki lanang. Nggih, selalu Bapak ingin Kok lali. Bebile enten sambutan nanti Bapak. Aku tengok Pak Sauri. Nah, dan aku bocah gunung. Oh, Putri Gunung. Bocah gunung. Yo yo. Nanti ya pecah bingung Pak, Pak.
bojone kanca. Jenenge nek jenenge batu pinangkuruk sinarep kan ayo apa beri jeneng kanca. Tu pinangkuruk sinarep. Iki bawa bis santai pangkur. Kang. Dan biar tak kene bawa. Yes. Duh. Ini orang Jepun tadi. Oh. Ya sinten tadi? Ada. Delet di SMS mau. Kula kok ditomong ke lakon kalih kono. Lah, lu Kak. Gua kalih karakter wonten kula. Nggih, Pak, niki Mbak niki cita-citane dados Mbak Lia Sundari, Pak. Oh, iya lah aku ngerti jane wis nyiapke lagu kan biyen kesampean, Mbak. Sing cocok karakter kula lho. Cocok tenan. Napa lagune? Tur Islami religi. Lagune napa? Ya, iya. Lagu abadi. Nang damelke lagu judule bandem. Apa iki, Pak? Dadi gendeng. Apri sekate-kate. Apri dan tartar-tartar. Dusane ra opo. Tenan apa kok ambek ana karo anu Birta. Biru pomo asmaramu gak ya sudah. Dia apa jadi tenan aku gak ambek karo aku mau mati. Gusti Allah ya Maha Adil kudune ya ora. Upama suaramu kok Mbak Lia kowe kaya Kebetulan nanging saya tongkak. Sombong, Ben. Ya enggak apa. Talenta dipamerkan, ngerti jadi frontliner garda depan. Tak guru menanya kuku kan. Ayo dong pilih kita. Pangkurina saya mawon kita. Tapi lek men iso aku iso. Bisa. iso bubrah. Bintang tamu 20 juta dari aku pangkori nang merah dipangan. MOU iki apa? Apa? Mbak manis. Oh, apa? Apa? Madonna. Apa? Aku tahu. Tak copot kaos. Tatone kadas. Apa? Rong yuta ora sudi. Biasane tulimo kok. Oh. Balik bakok, Pak. Ayo nduk. Yo pangkurina sebit. Rina. Yang boten tentang wajah kara kok enten wajah baru. Ketoke dhisik pecatan to. Meneh. Pecatan ya. Kami lho. Mungkin ya selengganani ke ngapura. Kene iki ana pecat-pecatan. Kadang Dia ini pamit karepe dhewe. Lah iki mlebu dhewe. kula nek garapan anyar kok greget. Tunggal kabupaten ra entuk ngono kuwi. Kuwi biyen calon anggota dewan lho ora ngono. Dewan apa? Dewan apa? Ekonomi lemah Indonesia. Apa anu bocah iki anu trek record elek yo. Yo, Bi. Trio niki komposisinya bener. Trio tiga. Kalau untuk beat kita ado swara, kowe sebagai nek joget apik lu Mas. Aku sebagai pengocok perut. Oh, lawak iki lho pengocok
perut. Rata. Komposisi nek makanan ki bahan bakune. Aku rak campurane. Wis sakarine. Ngene ya, Pri pomo sop ya. Pomo sop iki wortele. Terus kowe apa ki jenenge Kubis. aku lalen. Malah dijelokne dhewe awak. Salene itu. Ayo ndak. Ora. Wis Sebagai tak senior kan. jangan harus Aku nek wong pemadam belah mata kan gue cambuk. Oh. Ya bukan cek sithik tapi termaafkan toh. ya. Jadi mengcover itu bisa kalahkan. Kirang rogo. Benang merah menurut tidak berada. Yen wis rina ing kel ratri kang Bener. Enek tidak telu. Jadi kuyok lalen aku ngono. Iya, aku ya manut to nek iki ada tahun ping telu ya umume sinan to. Nah, jadi wong kan dipikir, oh, kira ping gaji tarif di wong gedang. Mbak Pi nek gaji tarif mau aku tahun ping telu ya mantap yo. Aku kan aku senang nggo banyu. Terus kan gua apa? Aduh. Aku artis aku. Wes keturki blek ra. Kali kabeh solo. Kowe iki lho, ya ujule lho kowe. Loh, dedet kak. Umume apa? Lho aku pengen beda dengan yang lain kok. Apa? Karep. Aku nek cikatan banyune banyu susu. Jadi wong dedet kan go apa? Aku kene gur tak go srawung kok. Bodo turah go apa nek Di tangan nang yo. lho. Gembuk. Niku sikat gigi ning ngangge susu kambinge tawa. Langsung nyusup kok mriku. Apri. Dari sumbernya. Apri medeni kuwi. Ayo tak kita. Ndak kelangan kok. Ben alami dari back to nature. Back to nature. Ben ke alam. Le. Aku nek botole ora higienis, ora steril. Ayo dok kita ndak kelangan kok. liramu analinya balik mak balik Gara-gara tutup kambinge tawang marak gendro ae. Ayo tidak pasang huni nek Pak. kata-kata lho Pak, dompet ali-ali. Aku digarong. Aku tak tamu gestar. Ade ngarani ngomong tamu ya sapa? Neng patut lho, bareng lengkap betul kalau Pak Sauri lho. Patut to Mbak Apri? patut Mereka nyayani Prabu, Paman Prabu. Yo alah, patut malahan tak Pak tahu kok nek di rumah makan kudu kok dadi kepala cabang ngoten Pak. Kita ada sekalian kula nek kula wong iki jujur. Beli yo. Ya ora sik kabeh kan anu ya Pak elek kok Nek dengan resik nek bisa lah ya patut kok Le. Tak dicawuhi jejer karo prewangane. Aku lho ora tiba pojok. Enggak, sate bojo, ate wong tuwa. Golek tangan dhewe
Apa? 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 Aku wis tau mlebu. Ayo nak. Busuk nih ndak mriki busuk. Kok busuk beta? Busuk kime. Oh, lagi busuk. Batang ini. Bu Mimi, apa Bu Kiki. Sukime ini Pak Bu Kiki. Busuk. Ratri. Suara di tadi pelet. Tresnani lair. Nah, terus kaya ngono kuwi. Saiki tembange bocah gunung utawa putri gunung sing dadi putri gununge Mbak Mimin. Nah, piye carane ketok lugu prasaja ning alus gedene ngono. Kira-kira mlaku piye, Mbak? Ngaten nggih ora jagaan kok tak iki. Oke. Temlek bingung kita. Temlek. Dari hal yang kecil ini so peraati. Kadang nek kalau ekspos kok butuhe. Oh, Kok koyo rambut brangas. Rambut kok pawang lanang jiji. heeh, Gila wis matang malah. udah mana sak. Apa sembilan nek Mbak minta isinya apa ya? Baik ya. Pak tertutup petise dah pasti koyo apa ya? Kowe ora dipamer. Iki kowe critake awakmu dhewe. Heeh. Cara wong wedok ngono kuwi. Ora, kiai kakung. Dede, pamane sampean wong bisa mlaku. Melih Mbak. Laku Di, lurus. templek ngono. Nah. Hal-hal kecil ngoten iki kan. Saiki sampean era saiki, cewek era saiki, saat ini. Iki gen milenial. Nah, yuk. Anja. Anjir. Iki gen apa iki apa? Iki Gen Z. Gen Z. Gen milenial. Gen milenial. Kowe geto. Genggek. Raimu lho cantik tapi karaktermu sebagai wanita penggodai rasa dibohongi. Raimu iso cantik, iso tok pakaian iso tok modifikasi ini perayaanmu nih sebagai pelakor iki lho rasa diaposi. Nyantri ora tulus. Lah kan dol tinuku. Wis beda. Apa? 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 Rasa kaya apa sih? Enggak aku akhirnya ya lek ngene. Oh. Ini ta. Tak pernah ngapri. Le. Delok cek ta le. Masih Imam. Oh, bapak aja ngerti wong wedok entek sertifikat ya. Mbok kira aku rayap kok ngetek. Rayap. Ayo, kita duduk. Masih Imam. Masih, Mak. Nyapa? Langsung to the point. To the point. Ayah kamu. Panggillah pasanganmu dengan nama yang halus dengan satu nama Piendes. Mak ayah kamu. Ayah. Imam. Loh, pas kami terus nyauri, iya Bapak. Adik pengen dibuat. Karena budeng. Buah, iya mah metune pohon. Apa tadi? Ceritanya wes dok. Itu pohon. Sih. Yuk. Nadyan aku berjalan
Bocah niki biasane nembang sing bangsa sing seger-seger, Seger-seger. nembang alus ya apik kaya ngene. Bisa